Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha inna ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina wa mursyidina. Murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi. Bin Ali bin Hashim. Bin Umar bin bin Yahya. Atallahu amra fi siyam afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-asaliyah. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها برها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا وأستاذنا وشيخنا ومشيخ مشيخنا ولمن استطعنا بصحبه ونخص خصوصا صاحب هذا الكتاب النصر الدينية الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumih wa madana bi asrarih wa adalina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi ba'dil athar iku dalam sebagian dawa sahabat anna qari al-Qur'an idza raqibal ma'asiya yunadihil Qur'anu fi jawfihi aina zawajiri aina qawari'i ayana mawadhi'i al-athar ila akhir. Ayana qari al-Qur'an utawi sedune wong sing maca Qur'an iku idza raqiba tatkala ning lakoni sapa qari al-ma'asiya ing pira-pira maksiat yunadi mangka undang-undang hu ing qari al-Qur'an ila jufi ing dalem wetenge qari ayana zawajiri iku ana endi zawajiri utawi larangan-larangan ingsun ayana qawari iku ana ngendi qawari utawi pengkedar ingsun ayana iku ing dalam endi mawadhi utawi pitutur-pitutur ingsun al-asara ay iqra'il asara ila akhir. Dan disebutkan pada sebagian asar dawai para sahabat dijelaskan bahwasanya anna qari al-Qur'an idza raqibal ma'asiya yunadihil Qur'anu fi jawfih. Bahasanya seseorang yang membaca Quran itu ketika ia melakukan suatu maksiat maka ada Quran yang memanggil-manggil pada perut seseorang tersebut. Manggilnya ini aina zawajiri, di manakah larangan Quran, laranganku sing tak larangno marang kue kok orang mbok tepati kok malah mbok langgar gitu no. Aina qawari, di manakah mana ketegasan Quran sing ditetepno sing dikanggokno kowe kabeh sing maca Quran aina mawadhi'i, di manakah nasihat Quran sing dinasihatkan kepada kalian iku Quran undang-undang ngono dari para sahabat. Terus waqala Maimun bin Mahram, waqala ngendikan sinten Maimun bin Mahram rahimahullah anna adam yaqra'ul Qur'ana anna adam apastune salah jine menungsa yang rawiku maca sapa ahad al-Qur'ana yang Qur'an wa huwa alim Qur'an iku ya anu iku nglanati apa Qur'an nafsu ing awake ahad
kila den dawangun lahu marang ahad wa kaifa lan iku kaya apa zalika utawi mengkono kang dan laknati orang yang dikasih sinten Maimun yang ra'u maca sapa ahad ala laknatullahi ala kadibin ala eleng-eleng laknatullah utawi laknate Gusti Allah iku alal kadibina ngatasé wong sing padha garah bahwa kaya ahad iku yang iku garah sapa ahad ala laknatullahi eleng-eleng utawi laknate Gusti Allah iku alal zalimin ing ngatasé wong sing padha zalim utawa ngani kaya kabeh bahwa kaya ahad iku ya blimu iku ngani kaya sapa ahad wa fil hadits annal munafiqin terus dawe sahabat dawe Imam Maimun bin Mahran rahimahullah anna adam yaqra'ul qur'ana wa huwa yal'anu nafsahu bahasanya ada sebagian salah satu dari kalian salah satu manusia itu membaca Quran wa huwa yal'anu nafsahu tapi ketika itu Quran malah melaknat orang tersebut. Kenapa? Qila lahu. Kenapa? Iki ana sing takok. Wa kaifa dzalik? Kenapa kok ngeten? Kenapa kok wong iku dilaknat oleh Quran padahal orang tersebut membaca Quran? Ana sing takon ngono. Terus Imam Maimun bin Mahran mangsuli jawab, yaqra'u ala laknatullahi alal kafirin, alal kadhibin. Terus Imam bin Mahran mangsuli jawab, seseorang tersebut membaca Quran, membaca ayat ala laknatullahi alal kadhibin, membaca ayat tersebut. Tapi orang tersebut berbohong, berdosa. Jadi ya dilaknat tenan kali Gusti Allah. Terus membaca ayat sita eneh ala laknatullahi alal zalimin. Terus seseorang yang membaca Quran nanti juga membaca ayat ala laknatullahi alal zalimin. Ingat-ingatlah laknate Gusti Allah iku kanggone wong sing padha zalim. Nek sing pertama mau iling-ilinga ya nan. Iling-ilinga laknate Gusti Allah iku kanggone wong sing padha garah. Sedangkan seorang sing membaca ayat tersebut wong sing maca Quran mang iku berdusta, berbohong, zalim karo wong liya. Jadi ya dilaknat tenan. Mergo orang tersebut termasuk orang sing berdusta, orang sing zalim. Iku laknate Gusti Allah. Wa huwa yadlimu wa fil hadis. Wa fil hadina ing dalam hadis annal munafiq qastuna wa munafiq alladzi yaqra'u kang maca sapa alladzi alqur'ana mithlu iku utawi padane alladzi iku mithlur raihanati. Iku padane wit kemangi. Raihuha utawi ambune raihanah tayyibun iku bagus utawa wangi. Wa ta'muha utawi rasane raihanah murrun iku pahit. Wa fila dalam hadis aidan alimane. Terus disebutkan juga pada hadis Nabi iki menerangkan tentang orang munafik. Orang munafik yang membaca Quran itu diibaratkan seperti halnya daun kemangi, wit kemangi. Iku ambune seger, ambune enak, tapi wata'uhuma murrun, rasane iku pahit. Ibaratnya ngono, ketok-etok apik, tapi nek ana roh jerone ya roh rasane ya apik etok, mau ambune tok sing enak. Ketok etok sing apik tapi jerone gak sesuai.
Wa fihi aidan anna aqwaman yaqra'una al-Qur'ana kama unzila wa annahu la yujawizu taraqiyahum. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.